Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga sedulur kabeh dalam keadaan sehat walafiat, lancar rezekine, gangsar gampil anggenipun pados sandang pangan. Nek basa Indonesiane yo selalu mudah dan dimudahkan dalam setiap urusan, apalagi urusan golek sandang lan pangan. Amin. Ketemu meneh di karo vlogku sore iki, vlog adol gaplek. Madai guys, rampung remadai yur arep didol ngentani ditimbang kurene dicukuk kena wong tani ki ya kur ngono kuwi. Nek wis eneng panenane gek diparani dituku ning renuku ya kur sak-sake. Cari sing duit mau orang nyang regane 2 juta kundreng ning yo didol wong ya asine semono kuwi kok ya disyukuri alhamdulillah. Asine simbok re men sesuk ro sore nang alas berhasile disyukuri dengani bakul kari nimbangi wetok sangang bagor. Prediksine sak bagor kuwi 50 kilo, songo ya berarti 4 kental setengah ping 2 juta kundring. Oh, saya cuma hitung alhamdulillah wis teko arti juga.
ngenge digawe diwul dhewe. Wes bayaran, matur nuwun wes nonton videoku, aja lali like, komen dan subscribe-nya, men aku iso nggawe video meneh karo tak upload. Matur nuwun. Jumpa kembali di video-video yang lainnya. Terima kasih.